Masa iki kok katon nglakoni petang kok perkara ya pindah-pindah omah mangan. Ayo. Jadi mampir ono mangan, mampir ono mangan. Lah iki endi sing jenenge luwe? Padahal katanane kudu luwe, melek, meneng, nyepi. Wong lek wis wareg, petang melek enggak kira-kira? Wetan ya. Wah. Nah, kok ento mung dasar. Nah, saniki di kantor. Niku cara lampan niku mang cara panganan niku ibaraté sego sak pitunggalané gadine. Jadi saya nak takon malaikat Jibril. Malaikat anu iki padha karo wong anu kredit lho. Lah, bank kredit napa diarani bank kredit. Ya tak catoi. Tapi cara diomongi guru, salah wis nantang sik nyet lho. Jare dikeplak napa iki. Alhamdulillah. Bank kredit terani. Alhamdulillah. Wis njaluk DKI terus sik nyedil. Untung baik gak takut aku ngepelak itu nah. Tidak. Adik lu guys. Tapi gue yang gak tau. Nah ini terus ngene lho. Botoe Ria tuh empat perkara itu man kan sak mampu ya. Dene awak dhewe dene mampu ning dene yo dene kemaju. Dene kuat melake yo melake kemaju. Dene kuat nyepine ya nyepine kemaju. Ini kuat menengi sebenarnya, ini gak perlu kakek anda so, ya salah si jenis sih, jenis si jiku mang mampu ya ditambah. Jenis yang loro kemang mampu ya ditambah jenis. Jenis yang perlu mampu ditambah jenis. Oke, kuncinya luwe melek menengnya. Dan iku pun lek lolos empat perkara ini, iku pun karo Allah diangkat jadi wali negatal, wali gagal penggantine wali. Iku lek lulus petang perkara. Terus sak jerone petang perkara iki mau kudu ro salat. Kudu ro bener. Kudu ro halal, kudu ro haram. Wis sampean koncak isa umur hidup sak hidupe awake dhewe sak mati nang dhewe iki. Papat-papat. Wes gak enom kuwe gak bujangan gak wong wedok gak wong lanang. Iya wis iku kuwi. Yen kepengin diakoni karo Allah. Nek diritani wis diritani. Diakoni. Ku bakal ketemu. Apa ndak kira to? Bisa waktu ada bio apa tengen? Tapi kabeh iku mang dibalekno ning awake dhewe. Yen awake dhewe duweni tujuan lan maksud, ya kudu dilakoni kan. Dadi supaya nek awake dhewe ora gandolan sarunge wong sepuh ya kudu gelem riyanto. Kudu gelem tirakat, kudu gelem mandi. Ora ketergantungan. Nah, yen awake dhewe kan sik ketergantungan. Ngono bahaya ya. Wono bandur ae. Lah sing bobong suku-suku wis ninggal awak dhewe kabeh. Ora awake dhewe watune apa? Nangkang amin ngumpul dhisik. Nang amin jawab. Terus watu nangkang dhewe ngumpul dhisik. Makane kudu belajar mandiri mang apa? Suatu saat yen wong suku-suku iku mau pindah tugas, awak dhewe wis latihan dia keprihatinan, latihan dia kemandirian, kebakaran kaget. Jadi gak barang kaget cara menemui hal ya, ke depan ya. Waktu mirip kaget ngomong ini ya. Sekai tak lurus lah ya dihiring kaget. Ngering Panjenengan kaya apa kalian tengah.
kalau wis kabeh nguasai, akhirnya kalau Allah kan dikai kelebihan. Mbok iku kelebihan ngerti, mbok iku kelebihan kepinteran, mbok iku kelebihan linuwe pengetahuan kemandirian.